Oke, sugeng siang para sedulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku dolan ning desa Maringboro. Desa sepisanan kanggone wong Jawa teko ning Suriname. Lah iki aku kepanggih karo Pak Sinten Pak asmane jenenge? Kula Wagiman Cokropawiro. Pak Wagiman Cokropawiro. Miturut cerita Pak Wagiman iku biyen lair ning Indonesia terus teko ning Suriname. Lah iki aku pengin ngerti lara-larae piye kok iso teko Suriname. Pak Wagiman, sugeng kepanggih Pak kali kula. Kula Budi, Pak. Budi. Nggih, nami kula Budi Sarwono. Omah kula, griya kula wonten Yogyakarta, Pak. Penere wonten bawah Kecamatan Kota Gedhe. Nggih, kita Yogyakarta. Nggih. Niki kula dolan teng Suriname. Niki kula sampun taun, Pak, dugi iki. Nggih, sampun kaping 12 nek mboten mlebu. Niki kula sinambi dodolan, Pak, teng Jadi kalau mireng cerita saking Kang Marijo pilih wonten mriki tasih wonten piantun ingkang sampun sepuh sanget tapi tasih kesan tasih sehat paningale tasih sae pangune tasih sae nanti kula nderek alhamdulillah Pak. Kula badhe nyuwun pirsa Pak kali panjenengan. Lara-lare dados pundi kok dengan rumiyin saged dugi riki? Nggih mangen Pak. Kula iki dibeto nggih hari bapak kula. Oke. Ibu kula rame Sawal Cokropawiro. Sawal? Cokropawiro. Cokropawiro. Nah, ibu kula namine Sukarni. Sukarni. Kula dibentuk mriki tasih 18 santun. Oh, tasih 18 santun. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Dereng anu nggih, nggih dereng ngetos nggih, Pak. Dereng menapa napa-napa. Lah bayu kula namine poni niku, jangan tahu namine. Cuma kula nggih boten. Lajeng riyin saking pundi Pak Indonesia wonten pundi riyin? Pendek wau le Pak kula teke nek Indonesia to. Nggih. Kamaran wonten Medan. Oh, saking Medan jenengan. Nggih. Pak Semarang nang Medan. Nggih. Ibu kula niku sakit padahal nih. Nggih to. Nggih. Critane niku Bapak kula wonten. Nggih. Lan iki kulo dipeto nang Indonesia mari. Terus dugi Indonesia dukune niku. Nggih. Terus nopo-nopo mboten-mboten ibu kula. Nggih. Mangke sudah kuwi mulai nang Indonesia. Meneh kuwi bakal ido anak-anak. Oh, nggih. Di bule kula niku. Oh, nggih. Niku teng Medan nggih, Pak. Nggih. Medan tenan ngetos kampung napa ngoten ngetos mboten. Mboten jero. Dene napa? Mboten dene napa-napa. Dereng diceritani nggih, Pak. Dereng. Kali anu kali bapak ibu mboten diceritani nggih. Mboten cerita pun. Kok jenengan piantun Medan tapi kok namine nami Jawa, Pak? Niku mestine riyen nggih wong Jawa to. Niku wong ning tanah Indonesia, Pak Kulo. Nah nggih. Terus Pak Kando pabeli saking Medan. Ibu Sukarni ini pun kata Mbak Ayu dan Ibu. Oh, kata Mbak Ayu dan Medan. Dan ibu, ibu kula niku pada lani saking dukun dari dukun Indonesia yang di Medan. Dan sekarang kalau Sukarni sudah membawa nang anu nang bali Indonesia bakal itu anak-anak. Eh, lalu kenapa nih, Pak? Jadi, sanes asli Medan tuh, Pak, tenani. Tetap Jawa tuh, Pak. Iya, kok. Soalnya nek namine jenenge nami Jawi, Pak. Nek wong Medan namine mboten nami Jawi, ngoten niku. Oh, nggih. Dadi menawi Bapak Erin dengan ada sedherek teng Medan apa itu kula. Nggih, kuwi nggih. Nggih. Jangan namanya itu Jawa nih, ini mestinya sekian Jawa. Dan bukan ngetas gitu, cari ini pergi. Apa? Jadi ngeten, maksudnya. Kok padahal ini sakit, terus dulu kali ibu berikut tuh, nikah ibu, dan tajam. Terus Duki Suriname mulai? Loh? Begitu jenengan lahir teng Medan? Iya. Lahir teng Medan ya? Iya. Terus? Bukan teng Indonesia. Nanti Medan itu Indonesia, Pak? Iya. Medan itu bawah Sumatera, Indonesia paling kulon. Iya persis. Bawah Sumatera, iring kulon dhewe. Tapi niku tesih negari Indonesia. Indonesia. Ke bawah Indonesia. Bawah Indonesia. Ini niku distrike namine Sumatera Utara, Pak. Oh. Sumatera Lor, nggih. Lor, not Sumatera. Nggih.
Macam jenengan budal mriki malih, Pak? Ya. Budal teng Suriname malih. Jadi ku kontak karena bapak kula kula mau dengar bapak kula ni kuli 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 yang diwerkan diwerk diwerk ni alhamdulillah andi patut yang karena bapak kula preman itu terus itu pesangon itu di Suriname terus datang depo depo kita terus datang bikin macam ni pasar apem. Oh, depo riko, manungan. Nggih, pasar agung mulai saiki iku mulai ambruk to. Nggih, bener. Nggih, kok sak iki kudu kada iso urung dosa depo. Jenengan? Nggih. Niki mangke nyari bali iki nyari bali. Tahun pinten niku nek kula anu saged ngertos tahun pinten niku jenengan budal teng Suriname mulai bapak jenengan budal teng Suriname. Nek Indonesia nalikane pun Indonesia perangkatnya dari lantin itu tahun Nation ting terus rutwek? Nggih, kami di rutwek. Terus pindah teng mari baru tahun pinten? Legendin season green tak kena. Berarti 6 likur nggih. Nggih. Nek saya mboten to. Kan pindah ke Indonesia tahun 73. Nggih. Terus dan rutwek. Nah, gue terus pindah iki tahun 19 Rebutan. Mboten swidak ewu niku sik sik payu napa nih? Sik payu swidak ewu niku napa? Ya mboten swidak ewu nang jaman sak iki swidak ewu. Ya swidak ewu sak iki nang mau nomatus nama ewu ya. Nama ewu mboten swidak. Oh nggih. Okay. Lodo sak iki swidak SRB. Oh swidak SRB. Alami buta pelangan liwa to. Nggih. Boleh direi boleh. Tapi sempat kerja tahun ini dangu pak, pinten tahun kerja tahun pabrik tebu? Tiga doso sekawan. Kerjaan apa? Ngurusin apa jenai? Ya? Ngurusin apa? Nandangin apa yang kerja ini? Sebenarnya kita bayla di Bukitri. Yang daman stok itu. Oh. Daman stok itu ngejar rola mumpeng ini.
Nek kerja kula ngebit walau pas awal. Nek nek budal jam kawan iki lho, nek kula bani bengi ngin dalu lamake terus dadi minggu itu dinten walau pas awal. Iya muni. Putra pinten, Pak, saniki? Saniki kula kadhe wolu. Wolu. Nggih. Patah nih. Istrinya kasar. Oh, istrinya kasar. Kasar nomor 5 mau santen. Kadon yo ora kene iki nak iki butuh kula niki. Oke. Iya. Dadi rapi ping pinten tenan? Ping kali. Ping kali. Nah, menawa lipune niku gabuk. Oke. Piye? Aku padani. Tadi saya ibu nanti dia bukan tahu mikir mau nang ini ibu belum ini. Kula remen tak kepanggil jenengan. Ya. Seneng kepanggil jenengan remen. Kula aduh-aduh tekan Indonesia. Bapak dengan dari Indonesia. Sentra Budi. Kota Gede, Pak. Oh, Kota Gede nami ini kan. Iya, sentra Jawa. Oh, nang Yogyakarta niku jenenge Kota Gede. Oh, nyebutane. Nggih. Oh. Bapak kula niku pun ana sakjane. Oke, belum bilang bisa. Jenenge pun bapak kula dugi serang kasih dan Negoro. Nggih. Durene Indonesia ya, Bu. Ente sak bapak male. Nggih. Lebih detail kali Indonesia. Nggih. Terus langsung ke Indonesia. Oh, lho. Dadi rasane bodo niku nggih Pak kula. Dan masih pun entes apa paran malih. Siapa nggak paling nopo entes jambe, nama kau buat berani berani. Dengan lo sanjang bapak entes sering putar gede. Putar gede. Kapale. Oh kapale, nami kapale. Iya nami ini kapale ini nami. Mungkin ngerti. Kapale jambe, nama lu pun berani berani. Mungkin ngerti kan lu? Jawabnya pun dia mungkin ngerti. Bukan. Mungkin kan. Nah, mak yuk pulang pernah kos. Nak jalur ni kos tapi bulanan ni kos hotel nomor kami. Kos sangat tahun ni. Kondeni kan nomor kami. Kondeni nak. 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 Kondeni Nipun Mbah niki kula remen kepengin njenengan. Nggih. Iki kula le napa? Interview cekap semanten niki menawi sanes pedal kula suwan mrih mari. Oh nggih nggih. Mungkin tawas kali. Ale jare. Mungkin njenengan tansah diparingi sehat, Pak. Alhamdulillah. Mas niki pun wayahe njenengan nikmati urip mawon to, Pak. Nggih. Dadi rileks gitu, Pak. Pak iki ada yo sopi. Kula sak niki pas seket, Pak, menjang November. Mungkin pantarannya yuk kumro. Nggih. Baik-baik pencalon. Oh, nggih. Bila ini kan kemarin biar nanti. Bila ini kan kemarin biar nanti. Bila ini kan kemarin biar nanti. Nggih. Ini pun Pak? Kalau wakil banjir, kalau baru gila. Nggih, mau aku wis ngomong-ngomongan karo Pak Wagiman Cokro Pawiro. Wis akeh sik ngomongke aname ya di meneh tempone ra iso suwe mergo aku isih kudu marani liyane kene. Matur nuwun para sedulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.